lain awik nomas tumur nomor sideng awik nomas tuslat meringwang jagat karono sinan tondo kawisi saning bisono sono sinawong lamluk estemais estantun lambaing budu jinan tur tutur katilo tulo tulat melap ting baratio minur sitong upama pramis koro karono kiyotum yang jaman burwo inar ditameng laloto mangga tekap pasar ninggu bito tan menenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo bolakani gondoli narik rututing boso dungeng ngunung musuh rosa ini narasaya karaos mulat salirohang rosa wani ruhing diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo nilukoco jarbewus nakup caing cari toloh bejewus gemelar jeruning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Chandra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahalira trihangi dari bawana purwa tekeng duk sina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya sir rambun kaya jawabating kerembya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wonom yang buron toya dadya beranakan tanpa wijalan padhang terawang asnari sanggiwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunuh sanggiwang arko katun semua belak kenan kiring abang esmu jenar kabar bawah nari sanggiwang basonto tanung duk katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanggan danu kasir dan prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomego dan watawis dangu selain kaulo dasi dinurar sang upaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayani samane kono pirembagan somorwangi sanggih warga saya dangu saya inggil katon senari jagad pus katon melok dengan ingin berapa-apat lor gitu lewi tangkulon senari jagad yang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuunging padukuan yang karang kadempel ya yang lampi sirem binas dan padukuan karang kadempel karena yang meriku bumi subur ingin sagenuhaken tanam tubuh woh-wohan polo kesimpar, polo kependem, polo gumantung dadur jurar janing projo wit saking mulu tuning bumi ing sak kalangkung kathah pramila sinebut klampis ireng awit telung ing padukuan wonten wit klampis ing ngulusipun cemeng nadya namung sak padukuan wonten wujuding wis mau dapur limasan ing wis keladuk sepuh gebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangat jengeng wismo katengalku malek bejang Dwiwarna abrit pedak gendiro pusoko bongso ngamarto lah sinento wau ingin katemben lenggah cinondol tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging poro pandowo inggih pono kawaning madukoro nomo kelurah semar noyon toko bodro noyo saron sari dudo manang unung jurudya punto prasonto wong bugo sampir ya bojo kadi inggih sang Kiai Ismaya Semar tekesi datan kasamaran saking kahananing kegemelar miwahing keng dereng gemelar Nayantaka Nayaulat Antaka tekesi pati yen pinuju peteng atine ulate kelurah Semar kaya wong mati Bodro Naya Bodro Rembulan Nayaulat yen pinuju karenan penggalihe ulate kelurah Semar Yayah Wulan Dadari saron sari sak paripolae tansah neng semake ora saru malah sari dudha manang unung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kupek yen wadon kok rerawisan jurudya punto prasanta tegese pamonging satriya ingkang nganggayo kautaman janggan semara santo tegese dadi guruning wong kang gegulang olah tapa brata sabar drono lila lan legawa
wong buka sampir tekse jalmu kang wis kali saking panggudha pangrencana datangke nggo dene kanikmatane donya anane amung sarwa merdika lair prusing batin bujo gati tekse dadi juru pelatus ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya saking esmuning cahya weninging gesang Kinula Semar nindakaken dharmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lirsa barang tumindak dasar jujur lan mikolohake sahalira tringkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa lire tansah teguh ing penggali datan mangru tinggal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Agarya jagat wicaksana lire pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adilan bebener prasaja lire samitias-tias sing mematuh sak paripolaya mung mapan sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating sumasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya risa jusanon kilonan ayantaka deglenggah madaning pendamping padukuhan sinebo sanggaring para kawula sabadukuhan amber blabar yaya samudra datan wetepi Dada kurakapan yang gali keluar Semar Dupi mulat rawipun sang diomoro putra Pandowo hingga sampun ngepareng lenggamat daning pendaping padukuhan menikoto warna niat majaning satring jodipati satring ngerandu gumbolo Bambang Antaséna semamuna ingkang ngeroko satring pringgondani Raden Gatotkaca datan kantun ingkang ngeroko satring jangkar putri Raden Hananturja Yorasang Naga Bagindo ing wingking ngandir mlabar sangganing para kawula sapadukuhan jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan wasala labet kadha marasebo sanjawining padukuhan jinajaran umbul-umbul iki terhangen danu gendera rontek kacinobli sang Kilurah Semar nedheng awontenaken pepanggihan mring sangganing para kawula sapadukuhan datan kantun pasebaning putra tetiga Kilurah Nolo Garing Petruk sumamono Kilurah Bagong parandiring mangke katingal tidem jinemat daning padukuhan ning karang kadempel nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah kapal somong swaraning abdi pratungga piwa panglinging waranggana munyang rangin akarya asri seneng madaning padukuhan ning karang kadempel nalika semanten dupi mulat rawipun sangganing para bendoro dadya gurawalan enggale Kilurah Semar Badranaya pilih cipta sigra ngrukmeng daya harsa medhar pangandikan dadya kemangkulo jeneng pangandika Kilurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan
Siti Tondo kakating aran Trisundri Winayang Jati Kapat mongko kalimotan dolo Kilar kilaran neng tengah latar sak dolita ati kula kok malah keloro-loro lho Den mboten nyana babar pisan kula upamake donya niki wis kebak wong jahat donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dateng titahipun supaya ambek budi ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake dharmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon nah mboten enten apa-apane ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngentreng-ngentrengi kalih laku kula benjang ning nyatane jebul isih enten titah sing niteni karo kabecikane Semar kelara-lara rasane ajeng nangis ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar sing bendina kula ulatke sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabejane kakene Semar. Mula kek daturi paring dawuh
kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan ki mawon sampean pun preso. Nyata nek sampean iku nom-noman sing lantip panggraitane mboten kok mengasah landheping lair tok ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samuka wis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mengujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane ming lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwonaya Toko piye? Yo, kersane Siwonaya Toko piye? Mangger yen, mangger yen. Kayangan niku papan gon sing apik, papan gon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupanget ing dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten garing Amarta menika gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun. Boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik anut denang dateng pernatane ngukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dateng panguwasaning dat kang murweng dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niati kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersane kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen pancen kersane Siwonaya Toko kaya ngono aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwonaya Toko dak aturi paring dawuh, butuhke probio piro-piro. Mengko saka jangkar bumi mung bakal nyukupi. Mengko saka pringgo dari kang bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumule kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek kelabuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek kelabuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresno, akeh wong seneng. Gila, Gong, contonen gah. Kaya mesti mbedani dhewe lho. Ngene lho. Ah, piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku duwe cita-cita dhewe. Bapak mbangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong iki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Aja tok rungokke Bagong wis ben.
pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku iki upama ora kebacut mok dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake iki dikeki sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak mbangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Ning kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Mergo niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis nek ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwana Yantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teko, ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Didemat daning paduan karang kadempel. Nalika semanten iki lho ora Semar Badrana ya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan. Dinampi dening sangganing para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel. Samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten madukan padukan Kadempel datan tanolian kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Anganti ingkang rayi panengah Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Lurah Semar Badranaya. Mangga mbahing para kawula kanca piyak-piyak nutun Darawati kepareng rawuh kanca piyak bening dalan bening dalan bening dalan. Kaget kula Den. Lah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya iya Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggalih kula liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik dayana ning kasantosan. Hah, la kok mboten nyono-nyono. Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk. Nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Dara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Dara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Darawati bekti kula nggih Den. Ponokawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Lho niki. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Lho niki. Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndaya ning kasantosan. Sinuwun Darawati bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pundi nggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Truk.
Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya ya Bagong Datumbo Pangestuku Tambanan. Nek Ndara Sencaki ki gedhe ning Cantas. Ayo pambegane dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata yen to dina samangka Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal bangun kayangan. Nalika semana ndak anggap yen to apa ing dadi penjangkane Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah, nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titi priksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yo nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakul mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Ndarawati dawuh kelawan noting Ndarawati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kahyangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Walah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teko kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksudnya Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane mergo Semar arep mbangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan lingap-lip ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru mboten padha kali sing kula omongke. Mengke ana sebutan dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat iku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Merga
guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mereka mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mereka. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrihe napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lambok dewa kayangan kon medun kabeh teng riki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Jagat pasane ku Bathara wayah pur jagat. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha, tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kawan nata ing Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalan nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat, kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temen terus Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yang mana yang pengakang Semar Semar ora gelem murung ake gue bangun kayangan opo aku yang bakal murung ake kakang Semar gue bakal bangun kayangan nadian kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak putong kakang Semar Badranaya. Ngopo ikong arep jengklek kesangkut. Aku ndadak kesangkut kurang terampil lah prei limang dino. Ayo
keprigel aku sudah iki. Waduh. Arep apa kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati kowe, Bagong, iki perkaraku. Iki yo perkaraku kowe bapakku kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar iki bangun kayangan ora main pisan iki. Semar iki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso, ha ta, Pak? Panen dhele. Bali panen dhele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budi Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mengar bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngonten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karo arepane bapak ning bangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora kaya omonge ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampeyan. Karepmu piye sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya. Nang mana bantu, Mar. Wong aku iki karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi lekol kaya ngene nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Lekol apa? Lekol Sukino. Ayo. Aduh ngono nek ngetokke bandi jenenge Sukini ya, ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng. Bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tur niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora dhewe kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu ren, dibantu ren golek anu. Kowe kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong niki, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat kadang kadembel. Lah negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anakku kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Jak omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anake ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar bangun kayangan kok dumadi kon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak iki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaan ning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya mung manungsa ketemu peri. Lah wis omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Wis ra ono nang atine ke masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah, ora masalah. Ratu Darawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe maning karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan sangkeme sing apik. Mun ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wae sampe marang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep parangi karepe bapak kena watur iso nglangkai kuandane garen. Weh. Aku ngopo? Ora sanange, ora sanange ora. Aku arep mati terus. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah ngono kuandane Bagong legane atiku.
ati dhewe panung semaning jajalanan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih, Mas. Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah, jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani, jelas wani aku ora ana wedine bagonge ora ati arep sapa-sapa. Jen ngono wani karo Setyaki sing tau medeni apamu? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Agelem ora gelem ya. Sasake apa kaya. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba, metu njaba. Ayo legandang tenan. Metu njaba tutuk tenan iki. Gong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh e. Rasa do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk guna mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi areng kadempel kok alun-alun? Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndhe jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayanta Sena. Wah, ora iso aku nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo
nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndoro. Kaget, ha? Angger Antasena. Oh, Mak Cilik. Angger karo kaca. Ih, Paman. Angger Antarja. Ih, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku wae. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi obalaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwani karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garuda sembur melonyo awakmu. Ngeten? Ora. Waduh. Bohong ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mawon. Wong glelenge kepati-pati ora. Panjen aku neng kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku. Nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal juga lagi Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok blendas-blendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wong e papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jarosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem. Dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kok kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon ning aja omong. Mbok lho kok menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun pirsa karo Mak Cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun
para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dewi-dewi kuwi karepe Kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Kamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana coba aturku kaya mengko mau pikiran salah apa bener nek Iwang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone mbangun kayangan miturut Mak Cristiyaki bener apa salah monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Iwang Pikulun Jagat Girinata ya Iwang Pikulun Jati Murti Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar nek pancen Mak Cristiyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati Pukulun Bathara Guru ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe diwaneni karo anakmu karo Ndugumbolo diwaneni karo Kakang Garukaca diwaneni karo Kakang Kanturjo aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono. Kula malah manah menapa ing dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula medhanget ngendikaripun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasane gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora iki mergane panjenemu. Kala mangsa kula kandhane nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Ndara Antasena dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena Ndara Antasena sur sampean jotosan karo Ndara Antasena sapa sing kapitunan ya Bagong nggih mari sono iki ora sok aneh-aneh ya ora piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota mbangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena Ndara Garukaca ya Ndara Garukaca ya maringi aku. Mene yo apa? Lho, tiket tiket bergabung apa iya? Aja seru-seru piro? Mana cahe kelasnya ini? Paling sithik 350 yo aku dadi siji nyolak bayar kenceng nah tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel yo Bagong boleh bergabung balik ke apa tau balik ke orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu
bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balik iki. Alah-alah. Mumpung golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok yo ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong, Lik. Jaluk Jaidan. Kiri bali. Oh, meng mampir tok. Dek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kaya ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunek-uneki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong. Nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Enak sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati? Wis ben, tak lakonane. Nek dipecat dadi senopati? Aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku. Anggota anyar ngudo jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi meneh. Oh, tak petuke Koko Prabu Darawati ning kaya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke Bagong. Monggo. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Nyuwun pamunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Betara Yama dipati ta. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lho niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal kliru karo kewajibanmu nangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponakawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Darawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki. Ratu Gustimu kok tak junjung sampe nae dhewe? Kundur. Loh, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong.
Jaga Dewa Badu Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu Mandra Prabu Baladewa dawuh saiki. Undurna Jayi Kresna. Mriki ngesaken dawuh wilahe dantaran iki. Iki lakon apa lah kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang ngunduraken. Weh lah dal karepe dhewe. Jaga Dewa Batara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih hacking. Wis cilaka iki. Wo, lha iki tantenan. Tru. Hmm. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebol pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lha kae. Kae lho ketemu karo wong. Umpak Pijawa nggawa stop map. Iku Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Hah, tangane papat. Heeh. Ah, kae kelo-kelo. Kae lho, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga ngono Agung. Wah, iki mesti setan gada lumayan barang do melu-melu arep dugarke bapak lapor karo ndara-ndara terus ya. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang oh ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone oh Durga kula wonten maring adawuh Kresna Janaka Mboya Keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni ing lajeng marangipun. Nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinukup. Wektu dina iki parinta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat meripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari. Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking Dandang Mangure sami bubar. Datang saged kinukup adreh kawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Sigo angslup ana angganing Raden Setyaki dadi branang Pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah, datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis
wadya balaning sampan ya Bathari Durga. Nalika semanten saya suwe kate alabrit netraning Raden Setyaki. Ngero kaya yaksa bali. Nalika semanten si Gonrajang wadya bola karang kadempel. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Ene ngopo terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan nekarang kadempel mbok mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang srupan. Malandara Setyaki kali ndara karo kaca. Sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane kok niki ra mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel. Weh ladara. Kanthi cara kasat mripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wardya bala jim setan mri prayangan berkasaan dongang slupi jiwane kawula sakarang kadempel malah mak jrik Setyaki karo kakang Garukaca ribut kae ora kok saka arepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka arepe dhewe iki arepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syarate mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Loh, kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liyer-liyer wae. Kok mau liyer-liyer saploke bar mangan mie ayam, Bu. Mangan mie ayam bar to. Heeh, kadang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lugung aja ngalamun, Ndara Antasena wis dalu aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Ruh apa kok? Demit kita. Hah? Demit. Oh iya. Hah? Kae iki lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kali. Wah, wes. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Isine minene isine. Tumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Tering somong. Cicil-cicine micil-cicine. Ayo metu. Metu seko ragane kakangku. Nging-nging-nging.
metu. Metu. Gong, eh. Jarine wong tuwa mbiyen. Demit iki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Usik-usik sabar-sabar. Ngono aku wae, Tru. Iya, iya. Aku sih wis seminggu ratus. Iya, iya. Tak usah sani ya. Iya. Ora. Hei. Oh, ah sorry. Oh, kebacut mambu kong lah. Bisa merem itu terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipopoki. Kaedan ora. Sakira kene tak lapi kene kok dadi teng temblek ning rai barang. Kaedan ora. Matur Bapak Truk yo. Kenapa Den? Kek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwon Durawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadya bala, menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadya bala perjineman. Ya kuwi wujuding jem setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan iki mesti tingkah polahe wadya bala saka dandang mangore pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih wigatine Siniwon Punta Dewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sodo. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh.
Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih, estoke dawuh, Pak. Ngenteni rawuhe bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Nggih, estoke dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Nggih, estaken dawuh. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitir ngong kang mitiran neng asto aneng asto Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis aguh nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadya bala dandang mangguris padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kan ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wus-musak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yai Koko Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dipudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Thank you.
kadanging pun kakang Nyai Werkudara. Barek kakang kuhopo. Kaya bingung penggaling pun kakang bareng nyumurupi droning pasewakan. Ora katon suwane kadangmu Nyai Panengah. Dimas, omor apa ana kabar pawarto babakan adimu Panengah? Ya kuwi si Arjuna. Menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Projeng Amarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Gone lunga saka negara Amarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene mbarep kakangku nimbali suwane adi-adimu kabeh. Mula kake paring pangandikan aku radya midhangetake ngendikane mbarep kakangku. Dimas Werkudara, mbarep kakangku piye? Pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Nyai Werkudara. Miat langen ing kalangguan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasorlan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng antos paripurna nata ing Amarta Prabu Darmakusuma medhar sabda kelawan ing ngrayi ing Jodipati kedadak swaning satra ing randha Gombala Bambang Antasena karya cingkang Kang Samya Mulat Tandya Pala Pandhawa mbok kumulung ngusum yung ambreng kadi karunaning kaswase dosang kondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ing Amarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caedan dene ngopo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo kyaine Jodipati. Iya tak tampa. Yo tak tampa. Angka loro sowanku ora saka ngrandu Gombala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakane Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi embane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayane kakane Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujur lan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati diderekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakane Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru.
supaya njugarake gegayuhaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang Kayuwangan, yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayuwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora maelu kelawan kabejaning kakekne Semar. Klebu paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggone wis momong lawan paman Janaka lan sak kula wargane. Dina samengko karang kadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning karang kadempel. Supaya mundi pustaka Jambus Lima Sada dadi sarana tentreming karang kadempel, Pakde. Jlamprong wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal njugarake karo Pani Semar Badranaya. Barep ana apa, Yai? Rasa dadak kakean gunem sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning karang kadempel. Semuri resiko balik Titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi. Matur nuwun ngeden Doronto Seno. Ya kek tiba bodo-bodo. Sinuwun Ngamarta Gagang Semar pancen keporo nyoto. Doro warku doro. Yo Dipol, aku sing tekan gini. Ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata. Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya, kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Wekasan Sinuwun Ndarawati nilar dateng raos pangraosipun. Anggenipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pinipanca pusaka niajeng kula gawa. Mongso Borongo Kyai Semar Ndara Antasena. Piye, Kek?
kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah. Lha arep pisah piye kae Kang Slupan balaning Bathari Durga. Sampeyan mang nyikep Ndara Gathotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penake, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Medhi pangan ika. Lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya wis nderek. Ayo, Kang. Yo, aku jane arep ngaso ya. Dika nyambut gawe. Kae nek ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ora rampung perkarane. Yo, Kang. Yo. Sabar, Kang. Kang, memangi, Kang. Terus. Tanganannya gak ada rampung-rampung, terus ngundah. Waduh. Wih guys, digajol, kita cekuk kalah kukuk kita digangsu bikin warnanya. Gong, matanya gong. Matanya siapa? Matamu. Aku ngapa ya? Sing tok gajol ndasku. Ketoknya mbok ndasmu ya. Panjang ini dia malah. Semar malah suwe banget ya. Malah ngangkring. Wala wedul senan kok. Mer, iya aja kuatir. Sabar, Doro. Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean dora ngerti. Sampean dora eling. Nek mboten kaya ngoten, gong tak antil sampe lho, kowe. Metu ora, Tru? Ora, mung di. Ameng dinyunyuke kok metu. Tak kira dalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jin setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Gathotkaca mangaso, ampun ngalamun iki akeh para jin setan pripayangan. Dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tili ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paring karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodo lho, Pak, aku ora apal. Ora. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggreneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo?
Teguh piye? Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yuwono, aku Petro. Kaya setan e rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Modar. Wah, bapak iki pancen kata kaya ngono kuwi iso ngusir setan. Hei. Hei. Yang ini tuh tingku dulanan ono kawani doedan ande ceng dong ceng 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 dong ceng hae babu ceng dong ceng bagongi munyok kok ono kok padake kemana oh senang aneh lah. Ora do edan. Truk. Sirake. Tanteng dasmu lho, Gom. Iki dipendhem. Wah, dipendhem iki kudu wuda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot dina. Copot. Kandane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Kowe aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Hm? Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar iki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong kuwi kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono kuwi apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Angger ana tembung sithik kok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali.
Inggih, ngestahaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sermu piye? Hah? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih, inggih piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah, wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih, kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali, inggih ngestaken dawuh. Ora bali ditenono kowe, Bathari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang. Maring adawuh liya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh Hyang Sekula. Oh wah hei satrio gagah ora tepung karo kowe urung tepung karo kowe cetholemu dadi buta durung suwe lho durung suwe piye satrio kondang saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara kowe ora tepung karo Werkudara lemu dadi buta mung lamisan durung suwe buta durung pinter dadi buta dadak dadi buta wah asem gagelak limpamundi Semar yo tambah nono waduh ululuh diantem won pupu tak tendang sambatmu ngaruwara cetha yen kowe dudu ratu buta nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana ora nggunakake peperangan ketok banget nggon ora iso perang. Wah, kepadian. Werkudara. Yo. Pun Kakang, ora usah ndad nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna Kakangku isih bakal nyendikani dawuh Bathara Guru? Sing wis nglenggono karo kluputane. Ngono to, Jayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna Kakangku. Ayo, amuk Werkudara. Mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara. Wah, macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Mulya. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe dimong karo Semar ditutke rono rene malah bakal dadi palangi Semar kanggo bangun kayangan kowe dhewe utek apa ora nggih kagungan nggo ngopo kangge mikir kena ngopo minggu isen-isen ndas ngaku wah punto kakangmu Werkudara anak-anak kabeh wis harujuk lawan Semar kuwi bangun kayangan yen kowe dadi pepalang banting nang kene
nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Mergo ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulon Manikmaya wis nampa dhawing Kakang Semar sarta wis kelenggono. Lan iso nampa wong dadi gayane Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayane Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang. Mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugraning dewa, tansah nampi kanugraning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka, Ndara. Okay.
katur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Katur panjenengane Maston lan para kadang-kadang saka teater Lingkar bengi iki. Ya. Nadyan mulane wulan Ramadan nanging ora kudu mandeg gone berbudaya lan berkesenian ya, Nak. Ya. Waton wancine pilah-pilah. Awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Taman Budaya Raden Saleh Semarang utawa TBRS Semarang kene lumantar penyanyi Maston paring dawuh karo awake dhewe pas wulan Ramadan. Alhamdulillah. Ya. Iso kaya ana nutrisi sing dicecep karo wiyaga-wiyaga iki. Ya pancen ngono ya, Pak. Mergo anggere wis ngancik Ramadan ngono iki wis rupa wiyaga iki kaya bokong ceret kae. Iya. Ireng-ireng ora karo-karuan kae, Nak. Ya. Mula penyanyi Maston nggone ngadani pergelaran ana ing TBRS iki wis udakara 270 pira mau ning gedhikake aku rada lali. Ya. Ngatur menyenani panduan Bapak Sekda sing kepareng rawuh. Ya. Bapak saka Dinas Kebudayaan Semarang sing kepareng rawuh. Ngono ya, Mak. Ya. Maston dhewe ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora lali karo awake dhewe. Ngono ya. Mumpung wanci Ramadan gandeng kene iki sing padha rawuh gegeduk-gegeduking para dalang. Ya. Turacak-racake gagrag Jawa Tengah mula awak dhewe iki ming kinarya bumbu, Nak. Ya. Bumbu gagrak ngayujan. Jane nek diarani gagrak ngayujan kowe iki ya ora ngayujo. Ya. Wong cature wis cara ngetan. Ya. Ya ming keprak karo sandangane karo wiringane sing cara ngayujo. Ning pancen tak jarak. Wong nyatane saiki ya bocah-bocah kuwi sing dikeblat ya awake dhewe. Yojo ya ora, solo ya ora, wis mlebur dadi siji, wis ora ana pilah-pilane. Ya, buktine. Buktine piyayi saka Solo Gusti Bendoro utawa Gusti Denowo Benowo Benowo. Oh iya Benowo. Denowo iki buta. Gusti Benowo rawuh mrene. Ya. Tegese arep awake dhewe cacane cara ngayojo ning panjenengane seneng karo gagrang ayojo mulo sadu-adu saka pengging kono di anu tekati rawuh mrene, Nak. Ya, matur sembah nuwun Gusti kepareng rawuh. Heeh. Saka Kraton Solo. Oh, iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan lan kabeh wae penggemar wayang ana ing laladan kutha Semarang, PWKS Semarang. Ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene bengi iki saka UNES uga, Nak. Ya. Saka UNES jane kowe karo aku iki tau sewane ngunes dek jaman kelir loro karo Adi Nilanang Sigit kae. Ya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Lan kabeh para kadang-kadang pepunden pinisepuh pecinta budaya ana ing taman utawa Taman Budaya Raden Saleh utawa Teater Lingkar. Ya. Penonton ning kene penonton sing wis terbentuk. Ya, pancen ya wis pirang-pirang, pirang atus ping pira wae, Nak. Mula bengi iki kejaba mekarake budaya wayang keng wigati, ayo ngleremke pikir, ngademke swasana pasca pesta demokrasi. Ya. Iki dadi kanca benggala cilik-cilikan wae, Nak. Ana ing wayang kene iki iso padha lungguh jejer, tumpang dengkul paribasane, suksukan paribasane, rong kursi dinggo piyai loro kuwi rung karuan ngerti do jagoni sapa. Ning ngatane iso lungguh jejer, ora ana rasa diyodinia, ora ana rasa kepiye-piye. Ya. Mula mbengi iki wajib disyukuri. Panjen bener ngono ya, Mak. Iya. Dinggo ngisi wulan Ramadan iki awak dhewe tinimbalan sowan ana ing kene. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Terus intine apa? Intine ya meng aku matur kaya ngono kuwi mau, Nak. Ya, matur sembah nuwun. Tanpa rombongan saka Yujo. Rombongan saka Yujo ya wis mbuh kaya ngapa tutukane sore mau wis di apa wiwiti saka Sanggar Teater Lingkar. Ya, dalang-dalang bocah-bocah wah wis ngedapi-dapi kok, Nak. Ya. Mula nek nang kene iki kudune cermat. Cermat tegese sing rawuh mrene iki para dalang-dalang sing luar biasa. Sabetane ya elok. Ya, cature ya apik. Mula kudu iso liwat melipir. Tegese liwat melipir, awak dhewe kudu iso ngaturke sing beda karo para gegeduk-gegeduk sing rawuh nang kene. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Nek ngayujo iki
sing dipethingke apa ya wis kuwi diaturke nang kene. Ngono ya, Mak. Mula ngaturke panuwun tanpa pindhan. Muga-muga sakwise pasca pesta demokrasi katon ayem, katon tentrem nir ing sambikala. Ya. Terus iki mengko bubare jam pira? Rak nganggo sahur bareng. Ngendikane Maston jam 2 wis apikno. Oh iya. Kene iki ora kudu biar padang ora. Jam 2 setengah 3 wis apik terus sahur bersama. Ya. Indomie godhok. Ah iya. Anane ya ayo warung sebelah wis rame-rame wis gayane ra jamak-jamak. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Ayo ngaturke kepergilane sinden-sindene awake dhewe lan kanca-kancane anake dhewe. Upama ana kurange nyuwun gunge samudra pangaksami ya, Nak. Ya. Ya jarakan beda ya wis ora apa-apa. Ngono, sinden sing tok gawa. Eneng pira iki? Hah? 7. Ya. Ada ketutupan kok ya. Ha iya. Masa aku tak delok ngene iki wis padha ning kok kok tetep beda to iki aku. Iya, ya wis ora apa-apa. Ana sing nutupi, ana sing ketutupan. Ya wis ora dadi ngopo. Ayo bentuke dhewe-dhewe. Iya. Ya panjen bener. Heeh. 7 sing tak aturake Mbak Orisa. Iya. Terus Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya. Iki sinden sing lagi dadi viral ning YouTube. Iya. Elisa Orkaro nomor lurus kok aku. Oh, ngono ya. Nanti Gusti Benowo iki nek ndi sik takoke Elisa. Ya ora apa-apa, saking nggone dadi penggemare. Lah iya dheweke panjenengan iki nganti dheweke. Panjenengan iki nganti gumun. Kok iso kaya ngoten nggih, Mas? Telepon aku nganti 30 menit sak jam. Kok iso kaya ngoten iki? Sampeyan mbiyen le bentuk pripun? Lah nggih mek asal mawon kok dilar dikeparengake dening Gusti entuk kanugrahan dadi viral. Ya wis disyukuri mawon Gusti. Oh iya. Terus jejere jejere iki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Sing saiki lagi mangkat wingis pirang-pirang panggung ora mangkat mergo ibuke sedo. Ya wis ora apa-apa aja diketune. Sing jeneng ana iki bali ora ana, kabeh bakal nglakoni, kabeh bakal nunggu giliran. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Terus Mbak Ayu Purma Lestari sing agem kacamata. Ya. Terus Mbak Neti, terus Mbak Wahyu Krisnawati, terus pinggir dhewe Mbak Prastiwi. Ya iya. Kae kejaba sinden ya iso digunakake minangka dadi sound control. Oh. Mergo nek sound control ape iki JBL, nek kae JBT. Ha iya. Sak dhuure JBL. Nek muni kemersek kae lho. Ha iya. Ya wis ora dadi ngopo, Mak. Matur suwun. Ya, ayo. Sak durunge mengko awak dhewe ngaturake gustine kena ngopo kraya-raya rawuh mrene panjenengan iki minangka dadi sesembahaning para piyayi sak Jawa Tengah. Ha iya. Gusti Denowo iki mau ya Benowo. Gusti Benowo. Ya. Ayo diwiwiti dhisik. Ya. Sing kemarin nyekar ndak suwun. Ayo nok. Aja nganti keri awak dhewe kudu ngaturake gagrak Semarangan. Iki ning Semarangan, Semarang iki duwe maestro panjenengane. Ya kuwi ingkang winantu ing pakurmatan almarhum Kinarto Sabdo kuwi karyane lebih dari 800 karya. Oh iya. Nek ora di elingke nek ora di apa unekke mengko ndak kalah karo Gembus Asmara. Ya. Gubuk-gubuk Asmara. Ya. Ayo diaturake. Ya, sapa? Wiwit saka Mbak anu sik sapa Mbak Orisan dhisik. Ya. Men ngaturake. Anu Mbak, apa pelok barang, pelok barang. Ya. Pelok barang, pelok barang. Engko tibake sarung jagung. Ya. Anu bawane dandang gula banjet. Ya. Ya, hati-hati ora sembrono. Ya. Siarke RRI Semarang. Ya. Uga streaming channel-e awake dhewe, channel Dalang Sena streaming. Oh, ngono ya channel-e ganti. Biyen pertama aku duweni YouTube kuwi channel-e PWKS Live, ning saiki tak ganti Dalang Sena. Oh, ngono ya, Mak. Iya, saiki saben dalang do gawe channel. Ya, pernah Dwi Jolaras Indonesia
Kuntadi Channel, Sigit Channel. Ya. Oke banget ya, Mak. Oke banget. Sing rumetu ming Denowo Channel. Ya, mangga Mbak Arisa. Iya. Lamun bisa Oke, Mbak Orisa men ditembangke sarung jagung. Yo. Bukane Bonang, monggo. Keo
matur sembah nuwun wis diawali nganggo tembung enam tembang sarung jagung. Ya ngono ya Mak. Iya. Iki tamu kehormatan supaya paring pangandikan. Ya. Sopo? Gusti Benowo kirawuh adoh-adoh saka Surakarta tekan Semarang kene. Ya. Kersane arep apa? Ben paring pangandikan karo para lenggah Sutresna budaya. Monggo Gusti. Tembang kese ya. Rasaku sewono kaya kune yang gagaku sewono dan sakayang-ayang. Monggo Gusti. Iya. Ora gek jumeneng. Iya. Gusti Benowo kanugrahan lho no putra Nalindra Gung Binatara pareng rawuh mriki. Iya. Sugeng dalu Gusti. Sugeng dalu Mas Eno, sugeng dalu Bu Cangik. Panjenengan menika tebi-tebi kaya dadak rawuh mrene lho. Mirsani wonten streaming kemawon saged. Kula mboten saged nyetel kok, Dik. Pripun? Mboten saged carane nyetel. Lho, niku niki niku jaman globalisasi lho, wis media kabeh kudu iso kaya ngoten. Pun kersane mawon. Zaman globalisasi kersane mawon. Sing penting kula saged ningali YouTube panjenengan niku pun seneng. Ngaten Mama Seno dados saderengipun salam budaya saking kula kagem panjenengan para pandemen budaya ringgit purwa khususipun dalu menika ingkang sami kersa rawuh mirsani Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta. Hadirin ngrat. Tepuk tangan kagem beliau. Lakar Mas Seno menika sawek dados dalang ingkang in naik daun turta dering dangu amargi gangsal taun kepengker beliau nuwun sewu bukan siapa-siapa. Nggih. Duka tiba-tiba melejit menjadi seorang dalang yang sangat terkenal dikarenakan memang beliau nuwun sewu sejene turun dalang memang sangat piawai untuk membikin satu lakon-lakon yang kayaknya bukan lakon baku nggih Mas nggih. Carangan Gusti. Lakon banyak carangan tapi bisa menarik dan nikmat untuk dinikmati oleh kita semua. Tur sampun kundang bilih dalang saking Ngayogyakarta menika biasanipun pancen dalang ngelucu-lucune setengah mati. Ning ampun mati lho Gusti. Setengah mawon. Elok saestu dilalah wonten YouTube dipun sarengi kalian ingkang wonten wingking kula menika sanes tiyang Jawi saking Sulawesi ora ngerti basa Jawa ora ngerti apa-apa ngerti-ngerti dadi dalang sekolah ning Jogja rampung S1 ne nutuke sekolah S2 psikologi luar biasa ini orangnya Mbak Elisa Ortarus Alaso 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 Alaso. Wong Sulawesi yang nembang suarane ngalahke wong Jawa. Luar biasa niki apa ya mbisik kenjingan. Leluhure pesindene awake dhewe mungkin apa pripun ngaten nggih Mas Eno nggih. Wah kula dhewe ora ngerti niku kula ya mengle nemu kok bocah niku. Iya. Katimbang wirawiri ora genah turun dalan ngoten. Mboten perkawisipun kok piyambakipun menika lulus sarjana pedalangan kok bingung neruske nang psikologi terus kok takoni jane kowe iki arep endi to sa? Saya itu bingung ya Pak, wis kowe ajaro nyinden melu aku, wis malah entuk dhuwit. Lah mung mergo ngoten iku. Iya. Kula nek perkara turune wong seni napa mboten kula radong.
Nggih mangke pun dangu to para penonton rak kepengin ngerso, anu ngertos. Dados ngaten. Kula mlebet kula sawek sepindah menika Mas Eno mlebet wonten gedung menika. Ini kalau menurut saya sangat tidak layak. Dos pundi kersanipun dos pundi? Kalau untuk menggelar sebuah pertunjukan yang besar apalagi rutin dan sudah sangat terkenal tidak hanya di wilayah mriki Jawa Tengah namun sampun terkenal ngantos dumugi pundi-pundi. Nggih. Kula badhe usul kalian Pak Gubernur supaya gedung ini segera dirobohkan. Diganti joglo atau gedung yang baru yang sangat megah dan besar karena ini kota Semarang. Cocok nggih? Saya itu kalau mangke badhe usul kalau mau dilalah Pak Sekda madosi kalau sampun kundur dan janipun kalau saged matur kalau ini ndak layak ini di Semarang kayak begini nih. Niki wis zaman Jepang nih. Niki kudune ndang diroboke diganti gedung sing megah amarga halamannya itu sangat luas dan besar. Jadi bisa menampung nanti ribuan orang kang saged rawuh wonten mriki. Nggih to? Nggih. Lah kok moso Taman Budaya Jawa Tengah sing mapan ning Solo wae gedene ora ilok menungso kok. Malah kene sing Semarang iki apa ngene iki? Luar biasa, wonten mriki kok penake mung ora kodanan Mas Eno. Nggih. Ning nek panase jan karo neraka jahanam men panas mriki. Saestu. Mboten mergi menika. Nek jane wau mboten panas ning krana panjenengan rawuh Gusti. Ora penak tenang. Kula niku kroyo-royo adoh saking mriko gandeng liwat jalan tol itu hanya 45 menit Mas Eno. Nggih leres. Nggih kula arep ngopo ta ya iki teng-teng atimbang malam Jumat wong ya ra tirakat wancine poso. Nggih. Mas Eno krungu mayang wonten mriki. Terus kula ngejak niki Bagong niki. Niku kula paragi Bagong saking kula niku penggemar Bagong njenengan. Nggih. Lari kula niki kula paragi Bagong. Yo Gong yo. Yang Semarang nusul Mas Eno kowe rak seneng banget toh niku saben dinten niku kan kula ningali YouTube panjenengan niku bendinten ah model wayangan panjenengan niku sedang dipelajari Dek. Oh nggih. Sebetulnya kekuatan wayangan panjenengan itu terletak di mana? Ini yang baru kita cari. Kata sing kepengin niru Dek. Nggih. Saking daerah wetanan niku model wayangane panjenengan contohnya niki kanca kula Haji Joko Sunarno niki. Mas Joko nggih. Sunarno nggih. Niku blas mboten nemplek malah wedokane sing nemplek. Wah, wis payah. Niku wayangane kados jenengan niki, Dik. Niki lho, niki ngai kuplok niki dalang niki. Niki sanes mudin. Niki ni dalang kanca kula niku. Niku saking Karang Gedhe Mboyo Lali. Niku niku nalika kondange kados panjenengan 1 bulan 30 hari kadang lebih diwakilke teng kanca niki lho menungsane niki nggih Mas Joko Haji Joko Sunarno niki wonten pundi-pundi mesti rawuh kok nggih lah niki ajake napa roe sing nanggap nemplek ngene panjenengan napa pripun aku ora mudeng nggih rekake nonton malah kesedot dateng panjenengan ae mutar kene delak-delak. Niki sak menten niki ajeng kepengin ningari Mbak Elisa Orkarus Alaso dari Sulawesi yang sedang viral wonten YouTube luar biasa niki piyai niki mungkuru lho jane gede nggih nggih niki kaya ngoten Elisa anu jek lenggah jejer gustine kuwi arep kon ngopo lho ayo panjenengan rawuh mriki Lady anu paling ora niku ya panjenengan paring pangandikan yang luar biasa itu yang sedang viral Mbak Elisa yo Mbak Elisa nggih kula anu ken mandhap wates lenggah jejer. Ya gimana? Cocok gak? Hah? Cocok gak ini sama Om Gustine? Cocok. Yes, sapa-sapa? Om Gustine. Nek Gusti yo Gusti ora nganggo Om. Gusti aja. Mboten napa-napa Mbak Elisa, memang panjenengan wajar kalau memanggil saya Om atau Pak karena usia saya sudah mendekati 70 tahun ya. Yeah. Jadi kalau panjenengan nyeluk kula Pak niku wis ora masalah. Nggih. Yang bisa Mas yang juga enggak masuk ya. Jangan. Mas. Yang Mas ini Mas Ton, ini Mas Ton. Nah. Kok bisa Mas Ton ya? Lah nggih to. Nek Mas
sak gram ki 600 lawe. Nek Mas Ton ya berarti ya akeh tenan larang iki, Pak. Iya, Mas sak ton kok ya. Ya wis mulai banyel niki. Are ngeten iki pun pun prewangane pun mlebet. Iki ket mau onten kenjingan, kelebonan roh, prewangan iki akeh akeh apa to ning kene setan-setan iki. Ki benawa ya dadi denawa. Ojo. Ki ya bener iki berarti nggone iki kudu diambroke, dadekke sing luweh megah meneh. Paling mergane iki mbiyen dinggo kebun binatang niki lho Gusti. Oh nggih to. Nggih niki riyen kan be kebun binatang, dadine kudune dipugar meneh ben keren iki saking lemut-lemute. Betul. Awet saking pemujine awake dhewe kali kanca-kanca saking Ayogyakarta. Mugi-mugi ya. Usulan dari para seniman se Jawa Tengah nanti saya tak matur, tolong dibikinkan surat. Aku tak matur karo Pak Gubernur. Iki benang dibruk kene mboten dibruk ke mengke angkat udara tak kon ning ngebom mriki nek dadi. Ndang ambleg ndang wis ndang digawe gedung sing anyar niku. Nggih. Nah, Semarang kok gedunge kok ngene lho, ibu kota lho. Kota lho ya. Ya. Tapi keren bisa mengadakan wayangan secara ajek. Niku sing kula gumun niku nggon kaya ngene nggih to gembrenggeng suarane ning 28 taun Mbak Lisa. Ya 28 taun. 28. 28 rek. 28 ya. Aja 280 piye. Ya nek kleru meneh 28 kalih 28. Kowe iki omongan karo Gustine kok ngoko iki piye? Mboten napa-napa. Kersane mawon. Kalih 28 nggih. Mboten. 28. 28. Kalih 28. Lha basa kramane napa 8? 8 mboten wonten basa. Wonten Sabto. Oh Sabto. Sabto. Sabto ke pitu. Oh Sabto ke pitu. Oh salah Gustine. Sorry. Kula niku cedak niki dadi kupiur ndang kula dek. Sabto salah. Jing meleh nek adeng delok wayang suntik riyen Gusti. Nggih. Cedak wong ayo ndak sing malah ngelui aku wis modar iki. Jangan Georgie Gusti santai aja. Ini soalnya jan aku petok dadi nanti maklumi aja. Apa? Petok aku nih, dari ini rada dimaklumi. Makanya nih jajar aku mesti ketularan petok, met sewune. Iki lho lagi ono sinden ngunek ke petok Gustin lagi lagi iki. Iya. Wah ngeri kualat rata tanggung lah Gus. Teng Semarang niku jajanan pirang-pirang dek. Oke. Sing paling enak niku iwak asu. Wah ada di sini iwak asu. Oke. Iwak suno. Woi Mas Seno, Seno Nugroho. Kok diwak bareng, Pak? Ya, gue lagi dalan aslinya gue. Loh? Mengelok ya aku Seno Nugroho. Ya. Ora, ket kapan saiki iso diiwak bareng kok? Ket kapan gasmu? Tak kira. Jadi salah satu jenis kuliner, saya tak gawe vlogku ngiwak Seno Nugroho. Ya, aja percaya omong ngendikane Gustine to. Sono iki kire. Oh iya. Ha, kuwi entuk-entuk wae sing sak liyane agama Islam, nek sak agama Islam ora kena. Saya iki Ramadan. Nggih, nggih, nggih. Nggih, kula ugi ngaturaken sugeng nindakaken ibadah siam utawi poso. Nggih. Dateng sedaya pemeluk agami Islam mugi-mugi barokah kagem panjenengan sedaya. Amin. Mas Seno, pripun Gusti? Sudah saya usulkan kemungkinan kalau bisa model penggabungan darang dari Surakarta dan wilayah Ngayogyakarta apa dengan Banyumas. Jee. Nanti dibikinkan wadah sendiri. Jee. Biar tambah besar, tambah rukun. Mengko ndak dikira darai dalang wetanan darang kulonan ora rukun wong nyatane panjenengan mayang tekan dindi tak susul Mediun lho Mas. Kita Medion ki ya ados engko sala kula ya nusul ningali panjenengan saking dene kula niku kesengsem niku wiwit jaman Pak Adi Sugito mbiyen niku janjane. Nggih. Nggih. Bapak niki dalang Pak Suparman ya. Ya Superman. Hah? Pak Superman. Ora rak bandem rek cengelmu. Kan basa Inggris. Basa Inggris apa? Superman. Oh nggih bener Dik, Superman. Iya Superman. Ni Pak Seno juga bahasa Inggris. Say no, say. Lah bedane karo no, Pak tidak. Suparman karo Pak Superman apa Dik? Nek nggon apa nyandang anggo nggih, nek nyandang anggo nggon. Mang takon Elisan niku lho ora. Piye? Kula ora wani ngomong. Superman terus Superman. Nah. Paling no
cawete peto ne cawete Superman ne dineng kene ngarep om niku cawete abang Superman kuwi dineng kene ngarep katok sikil lagi nganggo cawet tapi nek Superman yo ora bareng sarune nek film lagi ra popo kula wis tak tabah-tabahke kok Gusti. Wong tuaku bendino angger ruah tak kirim donga nang kene mung dicawet-cawetke. Kang kaya apa Superman adalah seorang hero. From zero to zero to hero. Sekarang kan Pak Seno terkenal juga gara-gara Pak Superman. Gitu lho. Jadi jasa. Ora Superman. Enggak, beda. Superman. Superman. Nek cara Jawa Superman karo Superman kuwi beda. Oh yes, Superman. Nek Superman cawete ning jaba. Yo yo yo. Nek Superman sok koloran kok. Eh, wis piye? Puas kowe, sah puas. Saniki saene diteruske panjenengan kali Mbak Alisa, margo yen panjenengan kali Mbak Alisa niku kompak banget, Dik. Mpun mesti der, mesti ger. Nggih. Kula nonton bola-bali teng YouTube niku guyune mboten umum saya nek pun ngantek dalange sing ageng kaca tinggal niki kepoyo-poyo, Dik. Niku luwih hebat, niku luwih hebat melih. Sing pundi, Gusti? Niki lho sing ageng kaca tinggal niki anggere panjenengan banyol ngantek kepoyo-poyo. Wong niku teng YouTube ketok nek teles kok. Ya mboten nonton kok ya kok sampean niku. Ketok kok nganti netes-netes kok. Mboten. Nek melayu teng kamar mandi pun tek teng dalan niku bola-bali. Tadi kepoyoh melayu. Waduh, barang tekan kamar mandi. Oh wis entek ngono. Itu bola-bali. Ya. Ya, kamu sekarang sama Mas Eno, aku tak duduk di sana nonton. Ya, enggak okay. Ikut nyanyi dulu. Mboten usah. Kula ngrungokke suarane jenengan Pangkur Semarangan yang viral luar biasa, Dek. Oh, saya yeah. Kagum, betul-betul kagum karena yen panjenengan orang Jawa aku ora kagum. Ning gandeng panjenengan iki wong Sulawesi kok iso iki apa? Sik tok. Ibu jenengan pun pundi asine? Mana? Aku ibuku ki campuran dari sekolah Belu. Dari Lambelu. Lambelu. Om Gusti sekolah Lambelu. Boku sekolah Lambelu. Modar ora kowe. Lambelu itu daerah atau lambe saya? Daerah. Daerah kuwi ini. Oh, daerah. Itu masuk wilayah Sulawesi atau Sulawesi Nusa Tenggara? Tengah. Oh, Sulawesi Tengah. Iya. Yeah. Bapak. Kontoli-toli. Hah? Kontoli-toli. Tali. Munimu sing rada jelas lho nek mung krungu nggon mburi tok ra penak lho kuwi kok. Oh, kok nyetake sa saka ngendi? Saka tali. Ah, sing tali. Tali apa tali? Emangnya ana bedane tali karo tali. Lah kalau orang Bali kan enggak bisa bilang tali. Di tekuk ya. Heeh, toli. Toli. Sekot toli. Ya manut dae bocah sitok iki. Jan sembrono ta nggih. Pun pokoke Mbak Elisa hebat, sukses. Nggih to berkah kagem panjenengan. Dilongkas tukau motor mabur. Matur nuwun kula mandhap Mas Eno nggih. Nggih, nggih. Ya sa. Dawe gustine diestokke Pangkur Semarangan. Ya, ini aku kembali ke tempat duduk. Wis nang kono sik wae ora apa-apa, ora masalah. Oh, ning kene aku sikile ngene iki. Ora apa-apa. Nganti sesuk-esuk, wis lancar ngene iki. Heeh, wis karepmu. Ya. Ya. Nggih. Jumeneng ya ora apa-apa. Ya, men padha preso. Iya. Napa Jumeneng napa Lingkah? Jumeneng ya ora apa-apa. Oh, ngadek. Ya, khusus kowe wae. Ngapunten nggih. Mingkur engko karo ya. Ora wong Jawa iki suarane apik. Ya. Akarono karenan Marti
ki ngati-ati. Sinawang ras. Yo. Sina. Yo, terus. Ketok sirahe terus terus. Wes pa lahir, Pak. Kok malah kaya wong bayen. Iya, ngeden-ngeden iki sing tapi sing metu sing mburine. Apa? Mawar kuning boleh enggak? Oh, boleh ya, itu. Buat Kinarto Sabdo, menghormati Kinarto Sabdo. Iya. Ya ngerti karyane Kinarto Sabdo. Oh, iya dong. Pancen yo. Dipelajari. Ya. Nek Nyidam Sari karyane sapa? Nyidam Sari apa Mantos? Pak Mantos. Mantos. Nek kuwi apa kuwi karyane sapa? Aca Karawarsito. Pinter. Burung kakak tua. Nenek ngopo? Nenek sudah tua. Burung kakak tua kok karyane nenek sudah tua. Yo, diaturke. Monggo mawar kuning, yo. Ah!
Apa? Matur sembah nuwun. Sampun gel. Omongane ora cetha nyentak-nyentak. Iya. Mula seprene ora nduwe yang. Iya. Mergane yange mumet sirah yang mriki. Omongan ping disentak-sentak. Ya, isih jomblo to. Isih. S2 isih jomblo mongko ya pinter golek duit. Iya. Ya mbok menawa cocoke neng kene sapa ngerti iso cocok no dadi jodone. Ya. Ning siap-siap stroke. Iya. Kok siap-siap wae wis to, engko digetak-getak tenan mungsuh dheke. Ya. Ya nak, ya. Ora kaya adat sabene iki waton sithik-sithik ning kabeh mlaku. Lakone ya tekan paripurna. Ya. Yen ana pamundutan lakon kudu diaturake ning gara-gara isih kobet isih okeh no. Ya ayo tak dherekke mak. Ayo nggih. Tan samarmaring sokma. Sinuk maya winayu ing asebe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyup layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Tan kawuso manjing wonten ing dhatu negari Ndarawati. Ora teka kaya kaya mangkon ing mapan wonten sak jawining negari Ndarawati Mandura Petruk Kanthong Bolo. Tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon marang diabanon sinawi wah panus maning jajalan wah kayane Prabu Ndarawati menika lodangan karo Petruk Kanthong Bolo. Lah kok dadi Yai Prabu Kresna ora mbelani marang kadange Werda, pas ajake ndombani karo Petruk Kanthong Bolo. Eh, Petruk, kowe ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ilani dadane Ratu Manduraya, aja tinggal glanggang corong playu tandang ana Nata Mandura kaneng. Iku aku nampa dukaning Priyagung Ndarawati malah salin perkara. Monggo aku dipasrahke Kresna Prabu Ndarawati Petruk nek kowe iso gawe padhang penggaling Nata Ndarawati tak kandhani bapakmu sapa. Lah kok dadi malah sinul Mandura Petruk Kanthong Bolo nantang karo Nata Mandura. Monggo Petruk iki ora tau ditantang karo wong. Aku iki ora tau disalahi karo wong, mesti do nyawang karo Petruk iki sedo wedi. Lah kok sinul Mandura kok ora ndelok karo blegere Petruk. Ning nek tak waneni nek nganti sinuwun Ndarawati duka Petruk. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa padha karo wani karo Nata Ndarawati. Iki mergane matimu senjata cakra tampan ana. Des. Klepek. Modar. Nek sinuwun Ndarawati sing duka wae ora apa-apa, nek nganti sena patine Ndarawati. Ndara Setyaki nesu Petruk. Gawe geger negara Ndarawati wani karo Koko Prabu Mandura nyo tampanono gondho sing kuning terus glangsar
mongko gadane Ndara Sengcak iki tamake segoro asat, tamake gunung jugruk. Padha gadaku. Gadaku nek tak tamake gunung blek ngono mesti jugruk ngiwon nengen. Asli kuwi tenan ora dora. Ampuhe ya padha ning ya kondang gadane Ndara Sengcak. Iki nek aku ora matur sinuwun Prabu Kresna utawa Ndara Setyaki. Monggo sinuwun Prabu Mandura wis bengok-bengok kaya ngono Petro kantong balang aja tinggal glanggang corong mlayu wani karo Nata Mandura ayo kembalono. Ha iki nek nganti aku mlayu cilik aku wedi wah dikira kawula sak negara Darawati Petro ora wani karo sinuwun Mandura. Apike karo kudu matur sinuwun. Pundang Den? Ya wis sawetara. Berarti mireng lek kula omong wau ngerti. Apa gadamu luwih ampuh tinimbang besi kuning? Ki kembar, Gus. Kembar tekesi piye? Kembar niku gedene nggih semonten niku. Sak godo sampean. Apa ditamakke gunung jugruk segoro ya asat. Weh. Ha sampean tak ming gunung siji. Lho niku gunung pirang ngono tak blek. Ambruk kabeh, yakin. Niku tenan, yakin sumpah. Sing terakhir Gunung Kemukus mboten ambruk. Wong edan. Petro, Nun. Kowe arep wani karo Koko Prabu Mandura. Nek entuk palilah kula wantun, nek mboten entuk palilah kula mboten wantun mergo Petro niku mung kawula. Nek nganti kula menika nyalahi peraturan negara Ndarawati, weh dosa napa sing ajeng kula sandhang. Aku wis nampa ngendikane Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Nggih. Setyaki, awat-awat ana Petro. Aja mbok pengek Petruk wani harus sinuwun Mandura. Mergo saka batinku wis ngerti yen gawe pepeteng negara Ndarawati kuwi sinuwun Mandura. Mula Setyaki kowe awat-awat karo Petruk yen ana lelakon sing edapi-dapi matur karo aku. Dadi entuk, entuk nyuwun pamit. Orang ilo karo gidekmu, orang nyawang karo cengelmu. Kowe dajate ngacepik, kowe wong loro saudon telu saurupan kowe mung batur ponokawan. Wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora ngerti ki Ratu Mandura, iki kadange Redha Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi aku tok gawe pirang nang ngarepe kadangku Taruna Yai Prabu Ndarawati. Karepmu piye? Sabar. Sampeyan nek ngendika kaya ngoten niku ora iso dirungokke ming serutok tul treble tok. Niki ruangan, ngoten lho. Akustike tidak mencukupi. Alon-alon dirembuk sing apik. Kowe ora usah dadak ngrembug perkara iki sing apik-apik. Aku wis rumangsa mbok kirani dadane Nata Mandura. Rumangsa aku doane karo Petruk. Monggo kowe nyawang ora ning ngarepe Priagung Semonake. Nayaka punggawa Ndarawati komplit padha krungu kabeh. Yen to Petruk wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Aja ndodok. Aja ndodok nang ngarepe Nata Mandura. Nek pancen kowe wani ngadeg jejeg kaya Nata Mandura Prabu Baladewa. Kok teng grobyak? Aku nggo rombongan kok, Mas. Petruk nek wis ngene iki ora ana sing wani karo Petruk. Ah sampean ngunaki karo kula nek pancen wani karo Nata Mandura ngadeg jejeg. Oke. Sampeyan aja kaya ngoten iki. Ayo, lenggah sing apik, jumeneng sing apik. Ayo lungo. Wilo, lho, dapure. Get-geti ora. Lenggah. Nah, ngoten. Lenggane wis sing apik. Malang kerek ngarepe ratu. Nuwun sewu, panjenengan wau ngendika pripun? Nek wani karo Nata Mandura padha-padha ngadeg jejeg karo Nata Mandura. Kula wis ngadeg. Lah kok malang kerek? Wong wani niku ora ana wong tantang-tantangan kok ngapuran seng. Ngeten niki. Wani karo aku. Ngeten ora dadi. Kudu ngenten iki. Yang ngono kowe wis wani karo Nata Mandura. Nuwun sewu,
niki janjane perkarane ming sepele ning panjenengan mang gawe angel. Loh, sing gawe angel iki kowe? Mboten, lho mboten gawe angel. Sekar Wijayakusuma menika badhe kinarya tumbal wadaling Praja Mandura. Sinuwun Prabu Ndrawati wis bener. Nek sinuwun Kresna mboten kersa ditilar teng negari Ndrawati kudu melu Sekar Wijayakusuma. Mergo Sekar Wijayakusuma menika panggesangane wong sak donya sing mati durung winanci iso diuripke meneh nganggo pusaka Sekar Wijayakusuma. Nek sinuwun Prabu Ndrawati ketelan Sekar Wijayakusuma niku wislune ya bakal ora ana dayane napa-napa. Mila sinuwun Prabu Ndrawati ngersaken ugi rawuh teng Mandura. Lah ming perkara kaya ngono kok sampean manggawe angel. Sinuwun Ndrawati ora kepareng tedhak dhateng negari Mandura. Sinuwun Ndrawati paling dalu karo Petro. Nek sinuwun Prabu Kresna ora dikeparengake rawuh teng negara Mandura, Petro sing ajeng rawuh teng negara Mandura. Waduh apure. Ming derajating ponakawane kok rawuh. Lho, wakil ratu. Wakil ratu Gusti Denowo. Lambemu ra. Gusti Petro. Gusti Petro, Gusti Petro. Sampeyan niku nek nesu ora sok guyu to. Sampeyan niku nek pura mantar guyu to. Ayo, ayo, ayo. Ora wae. Ah, niku jenenge ngampet niku jenenge. Nek ngampet watuk. Petro, aku ora trimo. Kowe ora menyang negara Mandura, Yai Prabu Kresna ora tekan negara Mandura. Sapa sing ngalang-alangi nata Mandura ora pula dewa? Rawe rawe antas malam-malam bakal tak putung. Lah, niki tegese kriwikan wis dadi grojokan. Sampeyan memaksakan kehendak. Sampeyan memaksakan kekarepan sampeyan. Upama sing mepalangi sinuwun Prabu Kresna ora ngaparangake Sekar Wijayakusuma, tegese Yai Prabu Kresna mentala karo Baladewa. Mentala nyumurupi kahanan negara Mandura. Yen kahanane kaya mengkono kuwi aku ora bakal ngajeni karo adiku lanang. Nah, niki tegese sampeyan wis mulang sarak. Wis gugu karepe dhewe. Pun sani ngeten mawon. Sekar Wijayakusuma manggota ning Petruk melu. Ora. Aku melu. Ora. Raga dhewe wis. Aku melu raga dhewe. Ora entuk. Nek ora entuk, kula ya ora ngetoke Sekar Wijayakusuma tekan negara Mandura. Lho, nek ngono kowe wani karo aku. Lho piye ta iki? Wis ket mau wani. Nek ora wani kula tenan meneng, Mbak. Ayo genah wis langsung ngene kok dunake. Kowe wani karo Baladewa. Wah, wis iki kata-katane terlalu banyak. Kula mboten seneng kanthi niku. Lho, nek wani karo negara Mandura apa kira-kira kowe bisa ngkuli kadidene negara Mandura Prabu Baladewa. Pripun? Petro kok gak dikuli? Yen kowe wani karo nata Mandura apa kira-kira bisa ngungkuli kadidene ning Baladewa? Lho, nuwun sewu, giri lusi jalma tan kena kinira. Giri gunung lusi cacing. Kala mangsane cacing niku iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong. Dipresani piyai semene. Nek nganti sampean kalah karo Petro, isin. Nek Petro kalah karo sampean, biasa. Mergo Petro niku ming batur, ming kawula, ming ponokawan. Mula nek kowe tok ditanting wani apa ora? Turah wani. Yang panjang mani rontol mandro jauh melayu tebak dadamu kena margani batimu sampean ngejak gojek kulo latiritin kulo buten ajeng mani karo sampean. Ketokan ngejak guyon karo abdine kok ngantil kok nganggo akik diwalik montrot dibathuku. Eh lah Petro ki wong tuwa digawe wirang. Tak kira nek ming ngejak gojek sampean tenanan nuwun sewu lho den kula nek waruh karo sampean Ndara. Nyuwun mapunten. Thank you.
Edan. Kowe terus Edan. Gelute ora kaya ngene iki. Gelut wong desa ning ngenten iki. Mriki niki sing do pentas niku perange apik-apik. Ning dereng enten sing perang mubeng-mubeng ngenten. Mula adik kudu iso golek celah. Ayo, Petro Edan iki blethokan kabeh. Ya wis ben, ya wis ben. Niku cedhak melih niku kandang kebo. Wah, aja. Wis ben, wis ben. Nah, ra tak letoki telek kebo sartuman wae. Aja. Petro Edan iki aku tak meh digulung ngene wis, men digulung. Ha nek ora digulung trimpeti sapa-sapa. Digulung ngene iki malah kepenak. Wah, Petro, mati aku. Ucap Bathara nalika semanten. Eling-eling wujuding ora Petro kantong bolong parandene pono ing paningal. Ngerti sak durung ing winarah. Awas paningaling batin lu rapi truk kantong bolong dakwo benoto mandro panjal maning satru ginulong dini lu rapi truk kantong bolong ijal wujudnya noto mandro perjineman setan gue dulu maju nanggih didyo kolo jorong moyo woi mati aku woi kocok batinku ki cocok. Mula aku kok jejer sini ora manduro kok. Parfume kok ora. Kaya biasane sini ora manduro kok ambune batang. Oh, lah panjalmaning mungsuh lah kok malah gendruwo kaya ngono ya. Eh, ning nek iki nek ora tak cekel ora dadi bukti ngersani sini Prabu Ndarawati. Wah, ora iso ngandhake nanti bapakku ya. Bonto dening aku kowe. Aku tobat Petro candhak ora. Sapa? Aku abdi ning Pandya Petari Durga, Ditya Jaramaya. Oh, lah menus ki. Aku tadi sinuwun Mandura barang nglembut pusaka supaya gampang gawe pati ning wong Ndarawati. Aduh, Petro aja, Petro. Aku kapok, Petro, aku tak melayu. Melayu-melayu piye rung entuk pengadilan kok melayu? Gus Ndara Setyaki mangan dika kare Sinun Prabu Sri. Duh sapa ya mau ya? Prabu Sri Uneng. Wah cilaka tenan aku anggere sibuk ngene iki pikiranku ki ora tau cemerlang. Matur karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna Den. Niki lho asline nata mandura kados ngeten iki. Ndara Setyaki. Dikongkon ora cekat-ceket. Kok ora ana wong teko gene gembrudug. Gus, Ndara Setyaki. Mangan dika karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek nuwun sewu. Panjalmaning nata mandura menika. Si Jaramaya. Anak buahe. Sapa mau? Sapa? Bedari Durga. Bedari sapa? Wah, lalen. Bedari Durga. Nah, Bedari Durga. Sinuwun Ndarawati diatur tindak mriki. Gus, panjenengan yo. Kok sok meneh nganggo dehem. Utawa ngono. Man ketok nek sampeyan iku wis rawuh. Mundur. Nggih. Iki apa Petruk sing dadi Baladewa? Nggih. Iki kaya Jaramaya. Inggih, sinuwun.
sedaya kalepasan kula. Aduh. Aduh, mati aku. Ah. Petro, Non. Aja tok kapak-kapake. Iki wis kecekel wis wedi karo awake dhewe. Tok kapake. Ya. Tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa kok bengok-bengok. Wong ora dikapak-kapake kok jara maya. Nggih. Aduh. Aduh. Aduh Petruk, bela iki lho tanganku di atas semua. Lho mboten apa-apa. Niki lho mang mpes padake lho. Petruk aja edan. Mboten edan niku ora ngopo iki wae. Koprok watu muter. Wong ora dikapak-kapake kok. Inggih. Eneng apa jara maya? Kepala bojone atur. Aduh. Petruk mau tak totok tenan lho kowe. Wo, kepidak iki apa? Rumangsaku kok kaya gendelan dit atusan kericik. Saida anggar tak gelyor rono kok sambat, gelyor ini kok sambat. Mulane kok empuk. Waduh. Mules. Kowe iki sembrono wong kaya ngono kok dipidak dienggo dolanan nganggo sikil. Ada orang ngerti kaya ya nyung ngapura. Karang penuke dindanake gler. Jara maya. Wonten dawuh. Wigatine apa? Ha inggih nyuwun pangapunten. Namung badhe nyuwun inggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Lho, arta nggo ngopo? Srana damel pejahipun Pandhawa. Lho. Lah Pandhawa kok arep dipaten iki? Lho menapa sinuwun boten mireng. Yen kowe bloko kowe tak uripi yen kowe ora bloko aja lakon dosa tak sampurnake uripmu. Para Pandhawa sak mangke sampun kepikut dening Bathari Durga. Dipun papanaken wonten ing pakunjaran ingkang wujud reca gajah mapan wonten ing wana Krendrayana. Dumunten kula kadhawuhan pados ringkiing sinuwun Ndarawati kedah pejah sareng kan para Pandhawa. Srana kula sesinglanata mandura nyuwun pustaka utawi Sekar Wijaya Kesuma. Mekaten diwaju. Weh, adalah aku arepe dhewe. Ya, yen mancen kaya mengkono bali yo. Bali yo aku wis entuk keterangan saka kowe. Bathari Durga ora bakal nglakon materi para Pandhawa yen Tanata Ndarawati isih meger-meger cetha penyawanging jagat. Oh nggih, nyuwun pamit dulur. Campo samyo matali lertet pileting koto dan yangkung manguncang niti benjang sangat cimicil lati nyong tali wus
Ong. Ong. Petro, Nun. Lah kok kowe malah begogok ning kene iki ngopo? Loh, nagih janji. Loh. Nagih janji sing ngendi? Weh, lah sampeyan wae ora ngendika to. Petro, nek kowe iso madangake penggaling Nata Ndarawati, kowe tak kandhani bapakmu sapa? Monggo sinten Prabu Mandura ingkang saestunipun sesinglonipun Jaramaya, kula ingkang sampun saged merantasi damel. Mila sakniki kula nyuwun dawuh bapak kula sapa? Petro, Nun. Nek kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe tak kandhani. Wah, matur nuwun. Seneng kula. Ajeng kula jujuk, nek pancen bapak kula niku isih kula arep nyembah dlamakane bapak, ngaturi bakti karo bapak. Nek pun kok mboten nonton ajeng kula dongake supaya bapak niku diapura supaya keleputane terus manjing kasuwargan. Ngerti yo, bapakmu kuwi temene aku ora ngerti, Petro. Mbok riko salin katok kolor gelut yo. Loh. Mengarep kejak gelute kok kon salin katok kolor iki. Samane yo Nalindra lho. Ora mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sentre blidra-blidri niki kula ning ngrungokke wis tenanan direwangi Petro kemringet kaya ngene kok ning ngendi komeng penamat Petro tak kandhani ya Petro nek ora ngerti karo bapakmu Petro aku ora ngerti lho menika ora ora ngapenake pikir to edan iki swaramu padha karo aku mula kula niku sok payu wayang wong lho nek payu wayang wong dapukane sapa ayo manut Kresna ya gelem, Werkudara ya gelem. Weh lah dal. Apa ya saiki mangsa kaya ngene iki rame? Pun to, ora usah mengalihkan pembicaraan. Bapak kula sapa? Arep ngrembug wayang wong barang ini maksud lu gimana? Edanane. Wong kok pintere kaya ngono lho. Lah pinter ya pinter nek ora pinter ora dadi ponakawan. Pun ngendi kok? Sinten? Napa kula mang dawuh kentakon sapa? Begawan abiyasa. Lo tak munggah teng Sabtu Argo. Apa kowe kuat munggah ning Sabtu Argo? Ah, sampean niku ora krungu kabar. Sabtu Argo niku sakniki pun yasa lift. Lho. Aku omongan karo Petruk iki saya suwe saya melu edan. Mula niku sampean mangendika bapak kula sapa? Petruk kowe tak kandhani yo. Nggih. Sejatine nek kowe takon aku kuwi tak pikir-pikir kowe wong tuwa sing kurang gawean. Panjenengan menika titis dewa. Kula nggunakake kawaskitan panjenengan ngendikane Kang Paningal Sewu. Tegesipun panjenengan niku lantip ing panggrahita. Mula kula sowan teng Ndarawati niku ajeng nyuwun pirsa bapak kula sapa niku panjenengan mesti pirsa. Ning ngerti aku ora ngerti, mula aku wani kon. Kondo karo kowe, yen to kowe tekan Ndarawati takon bapakmu kuwi janjane kowe kurang gawean. Kok kurang gawean? Mergane antaraning bapakmu karo Kresna kuwi lair dhisik bapakmu. Iya ta? Nggih. Ah terus jalan keluare pripun? Kowe ora duwe kakang to? Nggih. Kakangmu Gareng. Nggih. Kowe adine Gareng to? Nggih. Mestine lair ra dhisik Gareng. Oh, nggih. Lah kena ngapa ora takon Gareng? Lahire dhisik Gareng sing kudu mbok